jajak kang micil saka Purwodadi Grobogan. Wah iya, Purwodadi kok Purwodadi. Diaturi munggah. Ana pepanggungan supaya melu ngregengke swasana bengi iki ya, Mak. Ya, sepoting nggo praon mecah sepining swasana, monggo Mas Gareng jajak katuran minggah wonten ing sasana budaya. Celarat. Luar biasa. Wilujeng dalu, selamat malam, good night Mas Gareng. Wilujeng dalu, selamat malam, good night Mas Akbar. Alhamdulillah atas berkat rahmat Tuhan kita diperketemukan kembali ana ing Desa Kewagian. Kewagian nderekipun Kecamatan Loceret ya. Nganjuk Jawa Timur. Alhamdulillah penontonnya luar biasa Mas. Membludak luar biasa, tumplek-blek kaya dene banyu ngendhong. Saka ngendi papan dadi siji mung kepengin bot-bote mirsani ndi to sing jare kondang dalang Mas Akbar. Wah, piye nek ngomong Mas Akbar piye? Akbar. Wah, nganggo kol-kolah kubro. Iya, ben ketok kaya wong Islamiah. Iya. Ning estu luar biasa. Iya. Alhamdulillah. Wilujeng dalu, Ibu. Heeh. Sami sehat nggih? Sehat, alhamdulillah. Kula ora patek kok, Bu. Lho. Wong diundang ning kene iki kudune atine seneng, pikirane seneng kok ora sehat lho, Mas. Napa bayaran lho? Lah wong ora sehat aku kok sing protes kowe nyapa to, Mas? Lho. Alam koyo ngene iki kon jaga kesehatan rada angel, nek usum udan akeh. Usum udan, heeh. Mula nek golek lara gampang, nek golek sehat ki angel. Ibarate metu sore udan-udan, sesuk iso dadi ketisen pilek watuk. Betul. Metu awan panas-panas sesuk iso dadi sumer-sumer. Lho aku nek iki nganggur ning omah ya lara kok, Mas. Lara napa, Mas? Lara ati, Mas.
Lara ati iki ora perkara musim lho. Lara ati ya apa sampeyan iki? Alah kowe ora ngerti kabar Wong seniman iki sampeyan iki menjadi ibarate pelawak, menghibur para warga masyarakat. Kok iso nyenengne atine wong liya, iso penak, kok iso nyenengne atine dhewe ora iso. Kuwi rak saiki. Heeh. Ndek wingi aku lagi rampung kuliah. Oh. Tonggo-tonggo ngrasani. Apa jajak kae lho, rampung kuliah yo nganggur. Ben. Apa jajak kae lho, gede-gede jek ngrepoti wong tuwa. Oh. Alhamdulillah saiki aku dadi gareng, dadi pelawak. Alhamdulillah. Pembuktian. Pembuktian lho jek dirasani. Nek ngrasani piye? Kalau jajak gareng ijek ngrasani tanggane. Oh. Lho wong urip kok ewoe ora jamak. Ning alhamdulillah. Aku ambak koyo ngene dinyek ya tak menengne, Mas. Tanggaku nek ngenyek ora sithik ya, Mas. Jajak kae lho, tuasan sarjana saiki gede-gede gur gareng, ngarah gareng lho iso dipangan apane. Ora nek dadi wong sugih. Astagfirullahaladzim. Kuwi mau sing tak omongne ning ngarep hake tetangga berarti ora dicakne karo tanggamu. Lah mula kuwi Mas saking lara atiku. Gandeng aku krungu tak parani. Heeh. Piye moleh omong, baleni pisan kas aku ngono. Baleni pisan kas. Kowe iki lho gareng tangeh nek iso nek dipangan ora nek dadi wong sugih. Enteni tak buktekno aku. Heeh. Aku lulus kuliah 2018 terus gareng. Gareng. Saiki 2024. 24. 6 tahun, Mas. 6 tahun gareng. Alhamdulillah tak parani ngomahe. Heeh. Saiki balenono pisan Mas leh menguni aku. Heeh. Gareng tangan iso mangan, tangane wong sugih. Bener kowe aku ngono. Kok iso bener? Lah teko saiki jeh ngene ae, Mas. Ya kowe iki wajib untuk bersyukur. Akeh apa sithik kuwi rezeki wajib untuk disyukuri ngono. Ya ora iso. Lho. Ya ngono. Disyukuri nek akeh sithik kon syukur wong sesuk nggo tuku mangan kurang kok syukur. Ya syukurno tanggane tenan kuwi ya. Rumangsaku wong ning kene iki ditimbali diwenehi dhuwit, diwenehi rejeki, kudu syukur. Ya toh nambah seduluran pone masyarakat kewagean. Alhamdulillah ya Mas ya. Heeh, acarane ngerti urung? Ya ora ngerti wong aku rene sing ngejak kono. Lah ya acarane kuwi tasyakuran. Tasyakuran ini apa? Syukur. Syukur. Syukuran. Syukuran apa Mas? Boleh pitik anu, sapine bayi. Iso sapine bayi, Pak Piyanto. Weh, Piyanto. Pak Piyanto magister manajemen. Lho, kita kok kenal kita kaya akrab ngono. Ngosok to Mas. Pak Piyanto terpilih menjadi dewan. Wakil rakyat. Kancane bapak niku. Lho. Pak Piyanto iki? Nggih. Pak Piyanto nek dewan kene to? Heeh. Padha bapak iku nggih dewan, Pak. Lho. Bapakmu ki dewan? Dewan. Dewan apa? Dewandi, Pak. Apa kuwi? Jenenge bapakku iki Suwandi. Oh. Ning desa nek caci cilik nyeluk dewan. Dewan. Dewan ndak pundi? Ngarit. Nggih sami Pak, alhamdulillah kita senasib sama-sama dewan. Ini alhamdulillah atase piyai misuwur jek seneng karo kabudayane, gelem gelar kabudayan kanggo tontonan, syukur baging Wonosari patine sing kena dadi tuntunan. Muga-muga warga kagian pinaringan seger kewarasan, tinebihno ing syukur sakit, cinaketa ing bagya mulya, antuka kabagyan pindhane reseping wujuding samudraning pengono gesang Mas ya. Dadi wong urip wis entuk samudraning gesang tegese wis entuk air kehidupan. Uripe sak obah polah entuk berkah, sak krembyah mamah. Amin Allahumma amin. Wis dongane ora akeh-akeh wong aku rene ya golek donga Mas. Oh, sampeyan iki golek donga. Lah nek ora muga-muga didongakno warga semene akeh mongko dongane wong 40 kuwi luwih mandi. Lah mongko nek iki wong 4.000 gak ya berarti berapa kali lipat mandine. Kula mboten njaluk neka-neka Bu. Mang dongake kula seger kewarasan, panjang umur, gampang golek rezeki. Amin Allahumma. Amin. Wis disembadani Gusti Allah aku panjang umur. Amin. Aku tok nek kanca-kanca gak roh wong do gak njaluk kok. Ya penonton pecinta budaya malam ini ndongakne kabeh no dalange panjang umur, sindene panjang umur, pengrawit kanca-kanca ya panjang umur. Lah kowe mau njaluk ora? Ya durung. Lah mula nek durung ya aja gagas njaluk panjang umur wong durung njaluk kok. Aku wis genah wis njaluk kok Mas. Ya otomatis ngono kuwi otomatis awake dhewe iso menghibur, nek wis menghibur gawe senenge atine wong liya mesti didongakne. Urung karuan. Lho. Kuwi ra nek sing seneng, nek gak seneng. Oh. Wong nonton wayang iki titikane gempang, Mas. Gampange piye? Angger mirsani wayang kok linggih jenjem anteng madhep mengarep karo guyang-guyu gila-gila berarti seneng. Oh. Nek ora seneng sepele, Mas. Sepele. Mau-maune lungguh kok ora seneng ngadeg nyet mulih karo glendeh-glendeh rasan-rasan. Heeh.
diapure ngono ditanggap. Kuwi nek ora seneng. Nek ora seneng. Gandeng piyaine seneng alhamdulillah semene oke do lungguh kabeh. Sebab apa kok lungguh? Lho, ya menikmati wayang. Ora iso. Ben ora keju sikile. Ora iso. Lho penyebabnya apa penonton wayang kok lungguh? Lah ora nek kursine ya deprok to, Mas. Aja nek kursine ya lungguh kursi to, iki ngamur. Ya ngene iki malah merakyat kok. Leres malah dadi akrab, dadi akur. Iki beda agama, beda pilihan, beda suku, beda bangsa bebasane nglumpuk dadi siji nyatane dadi guyub rukun. Tumun tanggapan apa sing paling guyub rukun nek gak gur nonton wayang. Betul. Paling nek nuwun sewu sing hura-hura ngono kae do joget do malah nyenggol kancane dadi bengkerengan dadi padon nek ngene iki anteng ayem tejem lho. Malah sok-sok sing maune ora kenal gandeng jejeran dadi kenal. Masya Allah. Ayeme ning Indonesia ngene iki lho Mas. Ayeme ning Indonesia. Indonesia. Jajal ning bangsa liya, tuladane ning Palestina koyo dina iki nembe kena apa jenenge perang. Apa ya kober nonton wayang. Ning kono mula ora ana wayangan ya Mas. Ora ana Mas, nek perang malah bendina. Oh. Ah sing perang tenanan wonge tenanan. Lho nek kene gak tenanan to kemo? Ya perange wayang. Lho gak tenanan. Lho, ya perange wayang ning tenanan sing perang wayange. Lah ngono kuwi digenahno. Mas nek tenanan ya kono tenanan, nek gak tenanan kan tak genahke karo Pak Supianto. Pak, le nyambut damel gak tenanan, le bayar yo gak sah tenanan, aku ngono mesti. Sik to. Perange iki tenanan. Lho, ning sing perang wayang ora wong, ngono lho. Oh ngono dadi Heeh. menggambarkan nek kuwi perang. Menggambarkan perang, jadi ora tenanan perange. Oh, lah kowe berarti warah-warah wong kene mbok kon perang. Lho. Maksudnya piye ya? Perange mergo enek konflik. Lah ya berarti nek konflik kudu perang. Ya kudu perang. Loh, Pagelaran wayang iki kudu merata. Ana lagu-lagune, ana guyone, ana pituture, ana perange. Apa enek wayangan kok sewengi ora enek perange, ora enek konflike, ora enek gegerane belas. oh berarti kudu nganggo geger. Heeh, lha nek menurutmu ora kudu nganggo geger to? Monggo Bapak-bapak mbok menawa iki sampun kondur saking mriki saged gegeran teng griya piyambak-piyambak. Ya ora ngono, tontonan nggawa tuntunan. Lah ya berarti nek perang omah ya nganggo perang no. Piye ya kok angel? Lah nek menurutmu wayang ora usah nggo perang? Ora usah. Lho. Lah piye nek gegeran ngono piye? Damai to Mas. Diselesaikan dengan berdiskusi dan bermusyawarah. Lah ngene Iya kowe. Iso ora wayangan sing tanpa perang. Ben masyarakat ki nonton, oh nek ngono perang gak apik. Oh, wayangan sewengi oh gak nganggo perang. Lha apa rame? Diskusi. Lho. Iso diskusi Mas aku. Oh ngono pancen yo gathuke. Gathuke. Kuwi tegese wong urip kuwi ora iso luput perang kuwi tegese memerangi hawa nafsu. Ora kok filosofine. ngono kuwi tak kandhani kowe roh to kuwi. Ngene dadak tak omongi sik. Aku arep muni ngono kedisikan awakmu. Ya ora kok perkara kedisikan aku. Oh pinter ya dhisik aku kok, Dik. Nek kowe kira sak uyahku adoh. Dalang kok diuyuh-uyuhne iki lho. Lah iya Mas nek cedak kan kuyohan to Mas. Mula sak uyahku adoh ngono lho. Tegese iki jaraknya itu jauh ngono lho Mas. Ning betul kok sampean ki ibarat aku bener terus to Mas, apa tau salah to aku iki. Diambut ngene lho, sik Mas ngene. Sampean ki tuwa sampean ngono lho karo aku iki. Lho. Nek umur boleh tua aku, Mas. Nek gagah-gagahan ya nuwun sewu. Napa? Gagah aku to, Mas. Nek iki aku ora trimo iki. Kok iso ora trimo? Lah nek gagah napa kok rupane dioneng-oneng putih, ora percaya diri. Oh, alah sing kairu kowe, Mas. Wong nampa biji gagah kuwi ora kok perkara bagus rupane apa dedeg dhuwur cendheke dudu. Perkarane wong gagah kuwi apa? Aku ndek bojo kono urung kok, Mas. Ya nuwun sewu ora kok umur ora sombong, elek rupa Mas, gagahe wong lanang nek selakon ndek bojo, Mas. Wong lanang diarani gandeng, wong lanang diarani gagah, wong lanang diarani payu nek wis ndek bojo, Mas. Dadi nek menurutmu aku arep gandeng kaya apa, gagah kaya apa, urung diarani gagah. Urung gagah kok urung ndek bojo. Pertanyaane mung siji ya, Mas. Apa kuwi? Kowe jane seneng rabi apa ora? Lho nuwun sewu. Bocah lanang kuwi nek wis umur wis diwasa gek ndang omah-omah. Syaraté wong omah-omah nek wis kelakon kudu iso golek penggawean, golek penghasilan, nyukupi kebutuhan raga lan kebutuhan nyawa. Saiki jenengan wis iso golek dhuwit. Ya ora? Ya wis lulusan sarjana. Berarti ya wis diwasa. Diwasa. Lah kurange apa jajal? Ngene lho, maksud iki ngene. Rabi kuwi ora gampang. Lho kok ndok sapa? Angger dhuwit 500 duwe nggawa ning KUA rabi kok Mas, gobloke lho. Kok kodok rabi ra gampang nyapo? Maksudnya ngene lho. Rabi kuwi ora mung ngrabekne bocah lanang karo bocah wedok, ning ngrabekne wong tuane menyatukan visi dan ora usah. Wong tua wis do rabi dhewe-dhewe. Kok dadak mbok rabekno wong tuane ngopo?
butuh menyamakan pikiran Ora iso nek mbok kon padha ya ora iso. Jenengan senengane apa? Hah? Maem senengane apa dahare? Sego pecel. Lho aku seneng aku lontong, lho ora padha. Mbok kon padha sego pecel kabeh, bakul lontong ora payu. Wis bendo pikiran dhewe. Maksudnya ki rabi kuwi ngene lho. Rabi ki angel. Ora usah kandan, wong kowe urung tau rabi kok kandan. Saiki akeh ning berita. Anak dibuang bapake, anak ditelantari ibuke, mergo broken home. Ya toh? Kuwi nak mergo sebabnya faktor utamanya belum siap mental seorang laki-laki dan mental seorang perempuan untuk menikah. Berarti kowe urung siap mental. Durung no, makanya perlu menyiapkan mental, mematangkan pikiran dan hati. Oh, Gek cah iki gak ndek mental kayaknya. Oh, maksudnya piye? lho wong lanang kok ora ndek mental, hingi. Ya duwe ning perlu dimatangkan lagi. Ya toh. Lho, urung mateng. Bu, silai kompormu, Bu. Tak godoke delok cah iki. Kowe iki ngombemu ya apa? Ngunjukmu ya apa ngunjuk? Loh, teh. Oh, lah kurang bergizi, Mas. Loh, kudune ngombene bocah nom ki apa? Kaya aku lho. Ngombene apa? Susu ayam. Sik to. Ayam kok susu iki lho. Lho. Pengalamanmu cetek berarti, Mas. Susu iki ra duwe ayam. Ayam ora duwe. Oh alah, ngene lho Mas. Saiki wadimu mulai kecandak. Wis ora duwe mental, pikirane cetek. Ngono kok. Ayame ora duwe susu. Oh alah. Sing duwe susu ki sapi, kambing. Ngono. Oh alah, lek ki lho, enek tulisane gede lho. Mie ayam lho duwe mie. Mie ayam. Berarti aku mau bar ngombe susu ayam ki lho, mie ayam. Ngene ya. Kayak ngene kok ngelokne IQ ku ndek. Kamu itu yang kurang bisa memahami kata-kata mie ayam. Iki maksudnya ki ombenane pite. Alah, kalau tulisannya mie ayam. Berarti ayamin gue mie. Mie ayam toh. Sing yang cangkemmu wancing aku. Mie ayam ki makanan. Oh, kok iso mie ayam? Kalau tulisannya mie ayam. Mie iki diwaca mie kuwi gandengane bakso. Alah Dadi kayak tulisane saus, kayak nek sambel. ngono gak nganggo mie ayam. Lah kan mie ayam. Loh, kuwi bahasa Indonesia ki ngono kuwi. Mie. Ning macane mie. Mie ayam. Loh. Ngono lho. Cetek cah iki. Cetek piye to? Lah aku nyatane ngono duwe susu kok. Lah pesanmu? Mie ayam. Duwe Lah, susu. Lah Berarti kok iki teko susu? susu ayam. Loh, Lah kemang mie ayam. mbuh reng aku. Alah ngalah wong dhek merasa memang rendah kok. Jauh dek ya nuwun sewu. Terus nek IQ Wis rabi, wis rabi. Yo wis to, Mas. Anakmu piro? 1. Lanang apa wedok? Wedok. Wis Wis kurang piye neh? Ya sekolah wisan. Sekolah Mas TK. Lho Mas Samu. Ya iso ngragati ya gur sak gareng iki. Alah bojoku kecukupan Mas. Anakmu ngono iki yo mbok sangoni nek sekolah. Alah nek esuk tak sangoni 1 juta nek rantek balik sekolah neh aku ngono. Alah le. Anake TK apa SD? TK Budal sekolah mbok sangoni 1 juta. nek ora rantek, mulih rantek. Mulai rantek balik sekolah neh nganti entek lagi balik. Aku ngono. Sik kok sombong men, gur sak gareng kok anake sangoni 1 juta lho. Wong cilikanku biyen gur sangoni nek SD kuwi 5.000, nek SMP 10.000 ngono kok. Yo tarape beda Mas antarane aku ambek kowe mojo dipadake ya Mas. Gajiret kok kemaki men. Lah aku yo ora ngenangen kok Mas. Nggo ra ngenangene di belakang. Lah ning kan aku wong kecukupan Mas. Apa kecukupanmu nggo ndi? Alah bojoku ya ono yane apa-apa tak cukupi Mas. Berarti mbok tukone emas-emasan, motor komplit, mobil Alah. komplit, mangan yo sing enak-enak. Tumbak cucukan. Lah jare kecukupan, berarti kan iso nyukupi butuhe wong wedok. Iya, ndek iki njaluk gelang. Heeh. Mas tukoke gelang, cukup, Dek. Terus Mas tukoke motor, cukup, Dek. Tukoke tas, Mas, cukup toh, cukup. lah nek kuwi kere. Iso ngene cukup iki tegese ora disembadani, ora dituruti. Lah ngono kok wani rabi. Wong permintaane wong wedok ora iso nyukupi ngono kok wani rabi. Ayo, aku nak mempersiapkan kuwi kabeh. Dadi nek wong wedok njaluk apa-apa, aku iso nuruti.
Lah iki sing susah, Mas. Lho, Mula wong wedok do moh mek bojo dalang iki sebabe omonganmu iki. kok mau mek bojo dalange piye? Kowe mau ngendika piye? Lho. Apa-apa tak cukupi, kabeh tak turuti. Turuti no. Lah kuwi nek wong wedok siji seneng kowe dadi bojomu mbok turuti kok gek nek wong wedok liya-liya ya mbok turuti kabeh. Mula nek ngendika hati-hati. Kaya aku cukup nggo bojoku tok, Mas. Lho, maksudnya ki aku ki sing tak kandhane mau ngarep menyiapkan mental, menyiapkan ya kuwi secara finansial ya toh. Dadi sawise nek rabi apa wae permintaane wong wedok tak sembadani, tak turuti. Oh, mau Tenan apa ora? Heeh. Mas nyuwun jarik tulis tukoke. Terus jarik ditulis ngono. Jarik tulis iki jarik sing ditulis kuwi lho, langsung. Lah ya jarik ditulis. Ya, Ditulisi jarik. Piye to Mas aku bingung aku. jarik sing ora cap. Nah. Oh, berarti jarike palsu ora nek cape. Ya asli jarik tulis. Ngono. Alah mbah Mas bingung aku omongan kowe gak level blas yo. So gak level lho. Hebat loh, kita selama tidak jumpa, ya toh, ning ketemu pisan kok ya kompak lambene abang. Berarti Yo. kita itu sehati ya, sehati. Ora kok sehati. Apa-apa? Wong telah dikabari bapak kok. Aku abang Mas yo aku ngono. Monggo aku rung duwe nyilih to aku. Tak kira nek adewe kompak, tak kira nek adewe sehati. Ngapain sehati kok sesama lelaki? No dong. Wih deh. No dong. Nek berarti nek awakmu sehati karo? Bojoku no. Oh, karo wong wedok. Aku wong lanang sing jujur-jujure wong lanang, Mas. Alah. Aku wong lanang ora tau ngapusi, ora Alah. tau piye-piye. Alah dagelan. Lho. Lambene kaya ngono kuwi iso enek dagelan muni ngono kuwi isuke lambene iso kreminen. Dagelan ngendi kuwi tak tekokane. Dagelan ngajuk kene. Lho nganjuk wong omahku Prodadi Mas aman aku. Piye. Berarti nek sehati mau karo wong lanang, karo wong wedok. Wedok. Oh, berarti iki Bojoku sinden-sinden iki sehati kabeh. Nah. Piye nek karo bojomu ayu ndi? Sindenku karo bojomu. Malah lah jauh to Mas bojoku mbok padakno sinden-sinden. Alah kowe iki ngenyek aku kowe iki. Lho nyepelekke sinden plat age Asta Brata Group. Ki pilihan kabeh. Cantik kabeh, swara oke, ya toh, Alah. joget ya oke. Lah nek karo bojoku yo kadohan. to, Bojomu Mas. ya iso nyuwara, iso nembang, iso joget. Lho, padake wong bisu piye? Nyuwara yo iso. Nembang nyinden ngono ki ya. Lho nek nembang nyinden urung karuan, penting nyuwarane iso. Lah nek ngene wong wagian ya iso. Lah tekokmu yo ngono kok iso. Iki sinden ki lho pirang-pirang deloken. Wah, iki piye luar biasa to. Wedok kabeh Mas. Lho wedok kabeh no iso. Oh iya, Wedok kabeh. Kok ketek ora percaya ngono to? masalahnya asli ambil ora asli beda Mas. Apa ana titikane? Enak. Piye upamane? Tuladane jenengan Heeh. tuku HP ya. HP, Oh sendal wis sendal. sandal. Sendal kae nek asli karo palsu. Ah. Nek sing palsu mesti entuk dijajal. Nek palsu, Entuk dijajal. Jajal sih gak apa-apa Mas wong yo barang palsu. oh, Ning nek iya. asli jek segelan, oh gak entuk dijajal Mas wong barang ori. sisan dituku. Sisan dituku. Kuwi sandal. Sandal. Lah sinden iki asli apa ora asli? Ayo. Nek ayo pilih ndi? Asli wedok no. Ya harus tahun jajal Maksudnya iki dijajal suarane. Ngono lho, pikiranmu, konotasimu reget, kotor, ngeres kamu itu. Kowe iki tidak menyamakan dengan aku. Aku ki pemuda, ya toh urung rabi Joko. Urung kambon wedokan Joko ting-ting. Kok iso kowe iki ngrembug sinden dijajali iki piye maksudmu? Konotasimu negatif iki ditonton anak-anak, ditonton live streaming banyak-banyak orang. Oh, Banyak-banyak apa orang-orang? Kowe iki aja mulek kok Mas. maksudnya orang banyak. Banyak ya banyak orang ya orang. Orang-orang ngono wae lho. Orang-orang. Lah. Nah, konotasimu jangan negatif. Lah yo gini kok yo ngerti nek tak jajal suarane. Lah mbok pikir apa sing mbok jajal? Yo kono aneh. Lho ngono kuwi to, sing ngeres aku apa kono? Aku iso kejeglong ya. Mula to Mas, nek ning omah ki aja sok seneng ning kamar dhewean. Eh, Wong lanang angger suwe ning kamar dhewean mesti tontonane elik ya Mas. apa? Yo mbuh aku gak ngerti. Aku kan gak kulo ning kamar suwe Mas. Ya, upama sinden semene kae sing mbok pilih ndi? Seleramu, karaktermu, kriteriamu seorang wanita sinden iki mbok pilih sing ndi? Upama mobil Mas. Ah, mobil. Aku mesti pilih mobil sing keluaran tuwa, antik, berkelas, berpengalaman. Oh, antik, Berkelas, berpengalaman. ora enek sing ngedol anyar. Ora enek, aku pilih sing tuwa. Regane mesti larang. Ya murah Mas mobil tuwek kok. Oh. Upamane sinden sing mbok pilih mesti ndi? Sing tuwek. Pengalamane hebat guys. Hah, sing? Sing tuwek.
Sing tuwek kok ketoke suaramu ora patek banter, ora patek yakin, sing tuwek ngono tok. Aku muni banter ngono aku muni tuwek banter kono krungu ndak malah kono gelo atine. Tak daraki tuwek. Heeh. Kowe dadi seleramu malah sing pojok ngono kuwi. Iya. Oh, Lho iya. ibarat motor kan pengalamane oke to Mas. Tahu nabrak, Bu. Tahu jegur lho. Tahu jegur kalenan. Lho Saurana tandaan mikmu bubar. Mudar kowe. sik Mas, bingung aku. Ayo piye Bu? Kowe dikira tau Pripun? kowe dilokne tau nabrak buk, nabrak wit, nabrak sekolahan. Kejegur kalenan. Kejegur kalenan. Menurut pendapatmu piye bubar? Nek iso nabrak garenge kuwi. Jenengan nabrak kula. Nggih. Ya ora iso. Iso wong aku kendaraan molen kok. Sadurunge nabrak kan aku endo. Oh, endo dinggati Bu. Dinggati. Ya panggah tak parani. Iya. Lah Pangga digodak. ngene iki lho sing mari kejegur kalenan. Oh, Enek mobil apa nabrak aku wis endo lah kok diparani iki. Ora jegur kalenan tenan. Ya ora masane. iso to, Mas. Lah kok iso? Lah aku ganduli sampean to. Nah, diganduli Tak jian. ganduli dadi nyemplung kalen bareng. Nah, nyemplung kalian berdua. Pertanyaane siji, Bu. Apa Kira-kira nek pawak aku yo ngene, sing kira-kira mbok gandoli nggih endi? Ayo. Kuwi, Aja mbok lirik isin sing aku. kuwi. Ah. Kuwi lah. Lah, Kuwi lah. endi apa? Kuwi. Campur. Tuh, Jare tuh, tangan-tangan. tuh. Lah, ki opo to rek angel kabeh udu. Wis sing tuwek yo ngedek kae kok. Yo berpengalaman, Mas. Pengalaman ya. Andani yo ngene iki, Mas. Ya Allah. Tak pilihne sing nom, tak pilihne Eh? sing nom. Pilihne sing nom no. Mun aku gak tawar gek-gek meteng kono kok. Hei! Maksudnya ini dipilih sing nom untuk berkenalan, mengapresiasi warga masyarakat Wageyan. Begitu loh Mas Gareng. Oke. Oke. Bu jane kula milih jenengan karo dalange gak entuk. Ngono kuwi sing sajahat aku pokono. Yongko. Apa? Lah aku lho pengen karo jenengan karo dalange. Tak pilih sing nom kuwi tuwek elek ngono kuwi. Ora. Tombak cucukan aja ngedu. Iki seniorku ki mbok du. Sampean aja ngono, Heeh, Mas. dal dikempit Bu kuwi. Lah, Heeh. Heeh. Piye? Ndelok dianting kuwi, bantingan Bu. Heeh. Gendang. Mas ki ngono sampean tak critani gelem to. Ceritane apa? Mancing to Bu, kula mirengke gendang aku. Ya wong tuwek nek cerita lucu-lucu kok. Heeh. Cah semene lagi lucu-lucune lho. Hei! Karo wong tuwek kok cah. Dawuh Bu, dawuh. Aku ki duwe pacar. Nggih. Masya Allah. Sik to rungokno sik. Rungokne sik. Rungokne sik, rungokne sik. Semene iki jek pacaran. Duh, kuwi cerita ben rungokne sik, urung bar, urung rampung. Nah, aku iki duwe pacar. Aku ndek pacar. Terus Tontonan wayang ki ning kene iki lho. Nggih. Pacarku mantan maksudnya. Oh mantan pacar. Dan deloke kok rono iki lho. Wong wayange ning kene kok deloke rono. sapa? Mantan pacare Bu Parsinem sapa? Lho jenengan to Pak. Wayange ning kene kok nek delok rono kae mang. Oh alah sing gak sadar jenengan kok Bu. Lah napa? Lah genah kira no kok. Hei, Gak kewalik to. sing kerai gareng kok. Pun Bu, wis ora usah diladeni. Ayo Mbak Bir yo. Jumeneng kancanono Mas Gareng. Sapa iki? Mbak Bir. Alah mantanku neh iki. Iki ngajak balikan aku kowe. Sik kon ngadeg sik. Iya, Sepati aja. Oke. Disapa Mas Gareng. Yo, sapane. Jare mantanmu. Ngene lho Mas. Heeh. Biar nak podo-podo leh kuliah ning Solo. Kuliah ning isi. Aku urung di penghasilan Mas. Tumpak aku lucu Astrea. Mantan Astria. Alhamdulillah saiki Mas wis maleh Apa kuwi? rusak. Iya toh, kudu Lah. luwih apik malah. Lah iki mbiyen seneng aku jek urung dadi wong duwe kok. Saiki bareng aku dadi dagelan rodok kondang balik jawane ngajak balian. Yo aku mau. Aku ndek bojo yo gengsi no. Nek delikan aku gelem. Hei, Mas iki kalau delikan ngono kae lho Mas, aku sik
urung, 1 2 urung kae lho. Oh, petak umpet. Lah, petak umpet, petak umpet. Ayo salaman sik, salaman disapa sik. Wilujeng dalu, Nok. Nggih, Masya selamat malam, Allah. Mas Seger Keno. kewarasan ya, Nak. Nggih. Masya Allah. Tegane klopo ijo. Ah, bejane sing duwe bojo. Tegane krambil kuning. Ah, bejane sing iso nyanding. Anu wit gading ning pinggir kali. Heeh. Apa kuwi? Sopo sing ora pengen ngethok ndase? Lho, Kok piye kuwi? beli? Parekan ora nutuki piye? Parekan ora nutuki piye? Ya piye mu? Tegane krambil ijo, Bejane sing bojo. tegane krambil kuning. Bejane sing iso nyanding. Heeh, terus? Wit gading ning pinggir kali. Heeh. Heeh. Pengen nyanding ning iki ku repot. apa? Kok kita anu to salting to. Salah tingkah ngono lho, salah tingkah ngono lho. Alah. Jare wis duwe bojo kok Robir kita kok ketoke rada duwe rasa-rasa ngomong. Sing abot ini perasaan kok, Mas. Mungkin kita memang sudah tidak berjodoh. Tapi kan rasa itu masih melekat, toh, Mas. Aja ngono Mas, aja ngono. Sampeyan gak menjaga perasaannya Mas Akbar. Ngene iki aku kok mulai di WA. Aja gaya aku cemburu loh yang ngono kuwi lho Mas. Sik toh. Jadi kowe karo kowe enek hubungan. Loh, lha masamu piye? Selamat Nyapa selamat? kau menikmati bekasku. Hei, Aja gawe fitnah Mas. ojo ngefitnah kamu ya. Ngapa? Gini itu panggung dunia sandiwara, tapi kalau aku mbok omong senengane bekasmu, mangsamu apa? Sing kondone iki ning lapangan sapa? Iki ning dhuwur panggung terang. Lah yo kok maksudnya aku seneng bekasmu. Iki apa tahu gandeng karo iki? Alah iki lho mbiyen nanding nggon Mas. Pirang tahun karo Alah sampean? met 3 dino setengah. Pakiro Lho 3 tahun. iki bocah iki kuliah sing nyangoni bendina sapa? Bocah iki ra duwe dhuwit sing nyangoni sapa jajal? Sampean, Pak Ane. Pak aneh. Oh aku dhewe ora ono. Selamat malam, Wilujeng dalu good night, Mbak Nggih, Birgita. Selamat malam Pak Dalang. Bagaimana kabarnya? Alhamdulillah baik. Pirang-pirang dino ora tenggoni piye perasaanmu, Pak? Ayo ini kan musim rendeng, musim hujan. Nah, atau ngene iki rada tanggapan rada sudo. Iya, tapi kan dek ngene dek tak kancani VC terus to, Pak. Ora kalau dilok neneng. Piye Mas Gareng? Percaya ora? Sing ngomong dhek dhewe lho. Nek sing omong wong liya, oh. Sing ngomong dhek dhewe. Dadi Ya. selama iki Ayo. kowe ning mburiku tumindakmu kaya ngono Yai. Yo. Ora nyono ora ngira. Mongko tak salang saka sorote netramu. Kowe arep tagih utang to? Ayo, dihayati ketoprakan. Ngapunten Kang Mas. Kula mboten tumindak sedeng, nanging kula digodho kalih dalange Kang Mas. Ibarate kucing karo greh. Wong lanang kuwi wedene kucing, greh kuwi wong wedok. Nek greh kuwi ora ngatang-ngatang, kucinge ya ora mara. Kula mboten tumindak sedeng. Aku ora percaya karo siramu Yai. Saestu kula tresna kaliyan panjenengan Kang Mas. Kowe ngomong tresno mergo ana ngarepanku, bareng ning mburiku, tumindakmu kaya mangkono. Wong wedok lelek teke jagat cacalatak. Kuwi apa? Aku Kowe pengen jane ngomong apa? aku pengen suka karo kata-katane. Kula tresna Wong wedok kaya ngono kuwi ora patut dijak bebrayan. Ora. dalang aku diseneni karo gareng. Ora selingkuh, ora percaya to. Kowe nak karo aku dulur to, ora. Iki tetep duwekmu ora aku selingkuh. Ning nyatane gene bareng kowe tak seneni kok malah nyejakno. Aku wedi mbok seneni Kang. Lu njaluk bukti kok. Njaluk bukti kan aku ora selingkuh ngono lho. Njaluk pembelaan ning aku. Heeh. Banjur kene ngopo? Heeh. Tak tinggal merantau ning Kalimantan suwene 6 sasi. Apa nek ketoprak kok Kalimantan iki lho. Ketoprak kok Kalimantan iki lho. Jono. Tak tinggal anu Jejogo Praja. Nah, ngono. Suwene 6 condro, tegese 6 sasi. Heeh. Ning kene ngopo wetengmu saiki kok rada jembleng cilik? Anu ngejim kuwi. Kula mboten tumindak sedeng Kang Mas. Ora percaya. Kula saestu Kang tresna kaliyan panjenengan. Buktine apa yen to kowe tresno karo aku? Heeh. Yen to kowe nyoto tresno karo aku, omahmu dol dhewe tak ngene main. Lanangan keparat kuwi. Aku dhewe nanti dhek tok. Kang Mas. Piye ya iki? Kula ikhlas yen panjenengan pejahi kula Kang Mas. Lho.
Loh, Tuh gentak-gentung hop. Ngopo kok iso dihop musike ketoprak apik kok. Dramatisasi kok. Gak seneng aku ketoprak kenapa? edok. Napa? Bareng lungguh ngisor karo jalan gek mikir dikene nomo. Aku keri to, Mas. Pikiranmu nih aja negatif. Lah ngono kuwi aja nggo dolanan mikir. Lah lungguh kene aku ning kene pas kok, Mas. Gek mikir dikene kene. Sopo? Sopo sing Aku gak yo keri to. Sing diwil-wil miki kok sing kerimikmu. Lah ngono kuwi kok mik kok. Mik iki lho. Ayo. Terus ke? Yayi. Yen to pancen kaya mangkono prasetyane atimu kowe ora tumindak sedeng karo wong lanang. boten Kang Mas saestu. Nanging atiku ora bisa percaya karo tumindakmu. Apa? Gaman, Riz. Lah kuwi milih ya. ayo. Yen kowe nyotot tresno karo aku. Tombak kok kres sing bojomu cecek ki lho. Duh, kleru malah cecek. Wis cecek. Kok dalang kok nggo gaman cecek iki apa to ki mau? Wis ra janji. Kula boten tumindak setting Kang Mas. Yen panjenengan boten percados kalian kula. Piye? Kula ikhlas yen panjenengan pejahi kula Kang Mas. Aku sing ora ikhlas, gue man. Wis sumbut no pateni no. Oh iki citane kon mateni. Pateni. Kang Piye? Mas, Piye? Pesan-pesan terakhir. mbok bilih ludira kula anggondo arum. Kula leres boten tumindak setting Kang Mas. Nanging Piye? yen ludira kula anggondo bajeng kula tumindak setting Kang Mas. Ora percaya karo tembunge wong lames mati. Mang pesane nek anu getih wangi ora salah. Minggu aku lali, Mas. Kok ketoprak lali lho skenario nek getih wangi. Aja kerepok getih kok. Napa? Bareng bocah iki ngletak rasane awakku adem panas, Mas. Nek getih wangi ora salah. Ora salah. Nek getih bacin Bacin, salah. salah. Nek jajal sing ngambu aku gak apa-apa. Aku gak mentolo, Mas. Aja. Tambunge dhewe. Oh iya sing mateni kowe. Hmm. Iya. Wis iki getahe nggih endi iki? Getih ning pedang ora usah ringkone kok tak woprok. Malah, nek ning pedang ya ambune gak netral to, Mas. Wes. Kok gek pedange nggo mbleh pitik kan iso gua amis. Aja ning pedang. Lah karepmu pedange. Yo sing tipet kena. Hei. Senenganmu nang kantor kecamatan. Lah iya to bocah lho ning omah lho ketengok-tengok penak dolan karo nonton TV. Lah kok mah klikaran ning kene. Wong nyambut gawe kok kaya ngono, beh. Iki rasa diambet kok kene mambu, Mas. Wangi apa ora Mas Garen? Loh. Apa kok lho tok itu? Urung metu getahe. Wong wis mati wis dijojok ora metu getih lho. Berarti kowe jek perawan ya sih. Kuwi dipateni. Eh? Dipateni metu getih kok perawan ora. Man aku kowe man. Apike ngene, padha-padha mati jak ning bojoku dhewe. Lah terus mek iki. Nah ya terus ya. Lah iki sudah mati ora? Yo tak patenane. Tak ambunge. Iki ya ngono wong mati omong lho. Terus ayo dia. Teko kowe kok ndak nginguk ngopo to? Ya pengen. Yo to kowe ngerti to kowe nginguk to andi-andi. Iki kangen karo aku sini Wino. Kangen opo? Ngene kangen ngono ya ora. Arep tak parani emang ya iru ning kos-kosan. Yo, ayo pateni yo. Wis mati ngono kok. Diambu. Lah sing diambu apane? Getih. Urung metu getih. Getih ning pedang bisa lampu wang ya, Bro. Mosok mampu. Aku jane kesempatanmu iki ngono gak kesempatan blas. Bisa wangi ora. Loh, Apa? lho, yo ngono ate rokno. Loh, Lah urung mambu. Kok sik to sing muni lho iki aku. Iya, Toprak iya. aku kok kono to jane. iya, aku sutradara. Mau sutradara ora dong karo lakone iki piye. Iya, diambu. Walah Mas. Lah iki ketoke kulite sapi kok mula ambune rada rengus piye Heeh. ngono modele. Terus wangi ora. Loh. Lah kok jebul gondo wangi Masya Allah. Yayi. Ketoprak. Eri ya. Orang ngira orang cono. Ora salah to.
Ora. Ambune Gondowangi to. Wangi. Berarti ora salah to bojomu. Ora. Ngono kok mbok siksa-siksa. Ngono kok mbok pateni-pateni. Sing Karepmu piye? Sing akon Kowe kene KDRT kekerasan dalam rumah tangga. sing akon sutradarane yo, Mas. Lah ngono kok mbok pateni? Bojomu ora selingkuh, bojomu ora gendaan. Lah kok iso mbok pateni mbok sikara, mbok Aku iki sing akon sutradarane, Oh, Pak, Mas. Pak, iki Pak KDRT Pak iki bertapu iki Pak. Nah, Mas, aku gak ngerti, Mas. Aku sing akon guru sutradara, Mas. lah kok urip neh. Lah aku bilangke sampean kok, Mas. Heeh, yen ngono genti tak walik lakone gareng sing tak pateni. Mas, bojoku wis mati, Mas. Bisa berduaan iki. Ya Ayo, Mas, kita berduaan, bojoku wis mati. Nyapa kok Apa? wong-wong mati kok nginguk neh ngopo? Aku pengen nonton nek berduaan pengen ngopo. Nembang. Ketoprak apa kowe ya? Musik Pak, kowe kanggo nembang iki lho digapoki pedes tenan no. Oh iki totalitas jenenge. Totalitas yo totalitas. Bayaran 600 kok amoh awake. Masa jono kuwi aja nyepelekne Pak Supianto sampean yo. Masa masuk. Nek teko aku 600 nek kok kono piro kan aku gak ngerti to no. Sampean ke sapa? Nun sewu Pak Supianto. Ing mriku pinten? Sarung rebuk duit. Iya tak maca ya. Maca Request apa? dari Mbah Tajem Sami Jajar. Iya. Jineman ninggal katasnan niku langgam. Nek gara jineman ora entuk. Masa jineman. Nyuwun lagu niki Podang Kuning. Heeh, jaranan taki Pak Bayan Brebek. Engko milih ninggal katresnan napa Podang Kuning Mbak Bir. Piye to Pak kok Mbak iki adikku wis janji nek sampean nyeluk aku Bu. Oh ya Bu. Iya, Oh alah iki dadi carajane iki mboke. Iki pakane. Iya. Aku dadi anake. Lah terus nek anake arep nyapa? Njaluk mie. Kowe nek njaluk mie aja ning bir kita. Lah sapa? Njaluk mie ayam. Itu nampak kayak gitu dong dhewe. Apa ki anu Oh, Bu? ngembuk mie ayam mau. Ninggal katesan kemawon. Pak. Oke, ninggal katresnan ya. Bapakne ora ketang sithik ngono to. Oke. Heeh. Karo. Ya, mangga. Mas Kereng memperhatikan, jangan merusui. Oke, siap. Ya. Mingkar mingkur rengo kara Ngene iki biyen yo mbok warai Mas Kereng. Iso nembang apik ini. apa meneng? Mau jari kon meneng memperhatikan. Yo nek ditanyai iki Ya. Terus terus. Nek wong perhatikan mah ditikoki. Ya jiret iya kalah aku le. Ngawur. Iya. Wong nek omong-omong dhewe dilanggar-langgar dhewe. Mula ngene iki ora iso dadi pemimpin, Mas, ora iso. Omong dhewe nggih peraturan dhewe mah dilanggar dhewe. Aka yo. akarana karanan marti Terus. Tanganmu ngapa kuwi? Nadane pindah lho. Ho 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 ho. Lho, Mas. Terus. Tepuk tangan. Wah. Wah, tenan. betul Lah iki lho lagi metu iki lho. Sing tak enteni wit mau yo tembung iki lho. Tepuk tangan.
Ya iku metu pisan tok. Oh, munggah neh kok. Ngono matus kok jaluk pindho. Goblok. Terus Sinu sinu kerta mrekretarta pakartining ilmu wis. Kang tumrap ning tanah Jawa agama agemeng haji Ya. Nah, Mas Sampai napa-napa? Mbak kita manisnya kaya teh. Manisnya kaya teh. Kok iso kaya teh? Rasanya awak kudu nyelup ae. Ya, aku apa tekan Pak Dalang? Tak kok. Pak Dalang, Apa? wayang yang so sweet ya Pak? Janaka. Gak, Janaka. gak. Janaka. Kok Janaka terus toh? Lah wong pikirane yo guru tok nang kok ora duwe pikiran liya kok Mas. Wis ben. Sono, terus apa? Sri Kandi. Gitu, Apakah wayang yang so sweet? Kresno Pak. Kok iso kresno? Kresno sliramu. Allah. Cie. Ya iso ora ngono kuwi, kerayu dada aja gelem kalah. Rayunan Mbak Bir kita. Wayang apa sih regane larang? Buta kayak buta kecil. Bener. Wong bedhek ya pasrah. Lah nyatri yo butuh gede larang tenan kok. Iya, yo dijawahke. Ninggal katresan buka celuk yuk mangga yuk. Nangis sajroning atiku nalika Lagu menika nggih kula kintunaken dumateng Bapak Supiyanto Kang Sarto Ibu Lurah.
Gareng. Mugi-mugi saged dados jambi saya. Lanjut. Bu. Aja lali bawalengku Luar biasa Mbak Yubir kita. Sampun ngaturaken wujudipun pamundhut menika ninggal Tinggal katresnan. Oke. Niki uga dipantau 3.800 penonton ono ing live stream. Masya Allah luar biasa. Tandane akeh sing tresno. Akeh sing Karo tresno. warga Kewagian, tresno karo Mas Gareng, tresno karo Pak Pianto, tresno karo Ibu Lurah Kewagian. Ya utamane ya tresno karo Mas Dalang di. Meleh kula niku mung kerupuk bawang kok, Mas Gareng. Ning nyatane iso nggelar kabudayan sing kaya megahe ngene iki sing sebagai pusat perhatian iki rak ya dalange to Mas. Wong ya wayang kulit iki sing dipirsani rak ya mestine rak ya apa jenenge pentas seorang dalang. Oh iya. Mula ya kudu iso bersyukur. Heeh, ning aku lagi sepisan iki ngambah wilayah Kewagian nek ana klera-klerune utawa ana menika kececere utawa ana ora senenge nggih Diagung Pangaksami. Dalang isih belajar Mas Gareng. Ayo ora apa-apa tak anggap padha-padha. Lanjut ya. Iya. Iki ana podang kuning wis ngerti urung manuk podang kuning. Podang pun, podang Ayo. kuning iki nek kene ana sing ngarani podang gunung. Oh iya. Kae rupane mergo ya kuning tenan. Oh. Diaturke karo Sinden Astabrata Mbak Lucy. Mbak Lucy. Sepoti selindro, yuk. Maka Mbak Lucy jemeneng. Yuk, telorat.
Pas Di- ya. disapa dulu dong. Sing mbok nyapa ki sapa? Ya jenengan Oh, aku. Wilujeng dalu bulurah. Lho, kok bulurah? Wilujeng dalu tek bulurai. Oh ya padha Oh, bulusi. namanya sami. Bulusi. Amin. Iya ta? Lucy ya. Kula nggih Lucy. Oh, lha nggih. Muga-muga Lurah, kula. ketularan rezekine. Amin, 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 amin. Rabbal alamin. Lucy wi alus tur mantesi. Lucy nyetak. alus tur mantesi. akbar akhlak sabar. Boten nang Jan. Gareng, apa gareng? Gareng ki apa? Heeh. Gareng ki gayeng tur mentereng. Gareng Gaya gayeng. yang tenanan. Amin, amin, amin. Itu nek diri kita Apa kuwi? bergairah bikin jatuh cinta. Mula jenenge sanggar Asta Brata. Asta Brata artinya apa? Aku suka bir kita ayu. Oh, tenane lho. Streaming kok, Dik. Mbak Lucy, wilujeng dalu no. Nggih, wilujeng dalu. Sehat seger kewarasan ya no. Amin. Lahir batin. Heeh. Saiki isih Saiki sekolah apa wis rampung? masih kuliah. Oh, tesih kuliah teng pundi no? Isi. Institut Seni Indonesia Heeh. Surakarta. Ya. Alhamdulillah. Dosenmu kan biyen muridku kabeh kok no. Saya pundi dosen. Lambene. Alah, Pak Wahyu Saya Thoyib. pundi. Wahyu Thoyib. Nah. Kuwi iso gender sing mari gak ya aku Oh masa. iya. Alah. Lah saiki kowe iso geder ora? Alah, gur gender alah ndek iki lho kadol loro pisan. Tek kadol iki. Lah ngapa tek kadol? Makelar kok, Dik. Oh malah Kenake kadal. duite. Ora, Mas Wahyu masku. Oh, masih jenengan. Niku Oh, nek tangga angin. kula nggih ya. Lho, pundi jan? Kula Wonogiri. Lho. Lah Wonogiri ndi no? Ngadirejo. Malah gur saetanku no. Lah jenengan pundi ta? Pokok. Oh, jenengan pokok. Alah, ya padha ning kene ora nyono nang ngiron dong ya. Allah, ngono ya ngomong-ngomong ngerti tak jak bareng. Alah. Ngono mah ngomong tak jak bareng. Bareng ning ndi? Ayo bareng jalan-jalan. Lah kowe saka Purwodadi to? Alah Purwodadi rak ngentut nombok tuwek to, Nduk. Mbok tuwek. Iki digawa ora mbok tuwek? Ngopo ya wis tuwek kok golek sing nomak ya akeh repot iki. Ngono kok jare setia. Setiap tikungan ada. Ya ora kena ngono. Podang kuning, podang Podang kuning. kuning. Langsung digarap cara Sragina. Masuk. Oh, tombo banget jer nyatane bar ngisak sempet udan delok. Oh iya ora dadi ngopo nyatane ya terus terang. Terang mergo Terang. Mas Gareng Jajak donga karo Gusti Allah. Dongomu piye Mas? Ki mau Mas? Ojo percaya wong aku mau raine ya ora ndonga kok. Aku tuku kene lho jam 09.00. Dadi Jam kene 09.00 wis bar. Lah kene udan ora aku ya ora ngerti to. Ojo percaya wong kae lho. Aku ya ora percaya. Lah iya, lah Lah kok iya. kowe wong kabeh presiden kok iso percaya to. Ora enek, ora enek sing percaya. Ndek ben tau untuk siden. Kabeh soalnya digodani. Lah iya ndek ben tau untuk siden ya ora sida saking ora percaya. Yo podang kuning. Lah iya, kalau besoknya aja percaya. Kok terus ngono. Mbak Lucy, nembang ya nak ya? Iya. Nembang ya. Cara Sraginan. Yuk Cara tandake Sraginan. coba kaya ngapa? Yo. Ayo.
kang mencane ngebang Gerak sangat tak ijek saka kadang Sarawi ngoceh dhewe kale pencoan Langkahe tak suwun agawe pikirku komeng seret ireng tak suwun tambah manis ibu bunga yang lakon nyanding serane ora bakal atiku kekiwang liyan yen si bojang andudut ati kepranan ora mandut atiku sansaya cacah tak srenani sun pikat kulune ketok Kodang kuning sampun dipun aturaken kalian Mbak Lucy. Mbak Lucy. Meja saking Wonogiri. Leres. Sukses. Alhamdulillah luar biasa ketemu sedulur Wonogiri. Nggih hebat. Niki wau nggih pikantuk salam saking kadang-kadang WMC saking Nggih, wau rombongan salaman saking kalih Dung kula. Tuban Luar saking biasa. Blora Kekompakannya luar biasa dari Bojonegoro. Bojonegoro Ngrau leres Grobogan. leres. Niki wau satran bis ageng Yang menjadi topnya jempolnya itu ora fanatik ke salah satu dalang. Siapapun dalangnya, sing penting wayangane. sing penting wayangane Eh. terus mirsani. Alhamdulillah salut luar biasa. Ya, iki ngaturke terakhir. Ije Derek. Nah, iki ana pamundutan lumantar via WhatsApp sing nyuwun Lestari. Wah, nuansa campur sari kreasi. Ayo, kanggo nyugoto kanca-kanca nom-noman barang. Heeh. Iki ya sing anu, sing durung ngadeg ya kuwi Mbak Sri karo Mbak Yola. Mbak Sri Mbak Yola. Wah, Masya Allah. Ayo jumeneng Mbak Gandus Sri luwes. Pesek karo Mbak Yola. Heeh, sepot itu. Iya, maka. Hey! Oke. Masya Allah. Berdua. Iki sindenku si Sri Pesek kuwi lho Mas Gareng. Jeng. Ketok nyambut gawe bengi iki kok ketok semangat. Ora kaya bengi-bengi sadurunge. Ora kaya biasane nek wis Oh iya. limbukan ngono wis merengut ulate peteng. Biasa wae to Mas iki. Biasanya mau nyanyi. Mau nyanyi tawane nembang ya sik emoh ngono piye to. Wong sinden kok nembang kok emoh. Lah bengi iki kok semangat ngono lho. Lah kenayan. Mang aku pas jejeran wis WA terus. Aku ndang dekno nembang dekno. Wong jejer kok ngedekne sinden iki lho. Lah kenayane aku no mulo ya kono semangat. Wong kuwi kan seneng aku to pesek iki to. Pede mat. Tok tak tolak kan ben sepele to Mas jalarane. Aku Iya. yo mirip kok Mas. Iki kan ibu mirip. Iki lho pacare sing lho sing gurine pengendang lho. Kan mau dirasani Mbak Yola. Calone Mbak kuwi, Lucy, calone ya. kuwi, calone kuwi. Napa ndelokmu kok sinis ngono ngopo? Iki biyen seneng aku tak tolak mosok mbok pek. Tak tolak jalanane sepele kok Mas. Apa kuwi? Tak ambung kena bareng kono ngambung aku kliwat terus bake pesek. Iya, malah ambekane ngirit. Nek Yang apa-apa. satunya itu Mbak Yola. Yang niki Mbak Yola. Mas Gareng. Lah nek iki Masya Allah. Untune gingsul. Gingsule pantes Mas. Kayak bojomu ya. Malah bojoku gingsul ra pantes blas kok. Lah ngopo? Lah iki gingsul gur sitok, bojoku gingsul papat kok. Ngene model. Mangsaku iki Mbak Yola saka Ponorogo. Wah, Ponorogo. Kota Riok. Kota Riok. Iya, luar biasa. Nek Mbak Sri kayak ngendi, Bang? Sering kan asli kota angin Nganjuk no. Wah,
putri daerah. Masya Allah. Iya. Masya Allah. Piyai cantik. Wah iki Angger ana wayang dong kulon enek kerep ngadeg sapa sindene Sri Pesek. Edian. Dong kidul ana wayang sapa sindene Sri Sri Pesek. Pesek. Terus dong etan ana pemean ilang sapa malinge Sri Pesek. Kowe wis tak omongi to. Kowe nek butuh siot kondo aku tak tukokke dadak maling. Sri Kowe iki ora Pesek. kono-kono. Sri kuwi. Pesek ditunggoni yange rawani trocoh lembene. Aku mau menengan loh asine ki. Ya, langsung nyanyi yuk. Ya, Terus mangga. Lestari yo, gamelan plus musik. Ya Mas Gareng tak atur lenggah sawetara nggih matur nuwun Pak Dalang. Hey! Amin Ibu. Hasta berapa? Sing nembang Mbak Sri karo Mbak Yola. Mas Gareng lungguh ning ading bupare jane kita jemes. Ya aku jadi pantes banget lho karo buke ge mau. Cita-citaku untuk bojo yo sing ngono kuwi kok Mas. Engko perkara lagu liyane sambung patet sanga gara-gara ya Mas. Nyemanggaken Mas Dalang. Ben rata antara lakon karo hiburan. Ijih laras-laras. Duk, piye? Ayo diteruske lakone Wahyu toh Jali. Ngono. Wahyune Ratu, Wahyu Kanarendran. Heeh. Sing bisa nggawa katentrem